arep tak tadah tara mangsa. Sangka bungahing pamikirku weruh wong mlaku wayah bedhug wayah tengangin ora ngidung ora singsot terang yen ki wong kang manjing Sukerta sing kudune dadi panganku nanging bareng tak pangan jebul Kakang Wisnu. Kakang Wisnu apa Dimas Karung Kala kowe arep tindak ana ngendi Kang kok dadi katon layang-layang nggonmu lumaku sangka setya karepe niat tias ingsun sing kruwil arep ngupaya panitisan ana arep golek panitisan. Iya, ayo goleki dhewe sing cocok lawan kekarpamu. Ya mengkono. Lah Dimas Karung Kala tindak ana ngendi kok gidrah-gidrah kaya barungan ditandani. Aku dutus marang Rama Pukulun Bathara Guru supaya goleki gamelan getak-getaprak sing tanpa wrana gending. Kanggo srana nggone bakal dawuh palakrama Pukulun Bathara Guru kelawan Ibu Dewi Luwati putri saka puncaking Gunung Jamurdipa. Mengkono iya. Lah banjur tanpa wangenan nggonku ngupaya ingkang mangka. Sajroning aku goleki kersane Kanjeng Rama Pukulun dipinta wong-wong sing padha klebu Sukerta. Tak pangan. Upamane apa wae. Wong di anak untang-anting. Tegese untang-anting ki anak siji tanpa tunggal. Ora njaluk ngapura tak pangan. Untang-anting tunggak aren, tunggale akeh do mati kabeh, urip siji ora njaluk ngapura ya tak pangan. Gedono gedini anak loro lanang wedok pangan. Kembang sepasang anak loro wedok kabeh ya tak pangan. Uger lawang anak loro lanang kabeh ya tak pangan. Waduh. Wetengmu apa rating penjelut. Banjur ana meneh sendang apit pancuran apit sendang tegese wedok dapit lanang dapit wedok ya tak pangan. Oh. Pandhawa anak 5 lanang kabeh ya tak pangan. Srimpi anak 5 wedok kabeh ya tak pangan. Kaya ngapa rasane wetengmu? Kudu weteng jan kantong gandum kuwi. Sejene wong sing luput. Wong sing luput ya tak pangan. Luput apa? Gawe omah kampung wis dirapeti lali ora tutup keong tak pangan. Wong adang nganti dandang rubuh ya tak pangan. Iya, metahke pipisan mutungke gandhik ya tak pangan. Banjur ana meneh wong curumbat kambil wis rampung lali curumbate ora diturokke ya tak pangan. Ngethok pring wae bumbung sing tan poros lali ora dipecah ya tak pangan. Oh. Wong nyuling ora muni ya tak pangan. Iya, jalaran nyuring ming trit ngono tok. Ya panganku. Iya. Banjur wong dodol ora patek payu ya tak pangan. Upama ana wong dodol kijing ora payu ora doyan aku. Ana kala kok kon wetak kijing. Ingkang pungkasan wong kang mlaku wae bedhug wae tengangin ora ngidung ora singsot ya tak pangan kaya dene Kakang Wisnu. Di aku sedulurmu tuwa. Yo. Nek ana tuna luputipun Kakang njaluk pangapura gandeng pun Kakang durung ngerti anggeraning kala. Yen pancen pisan di ngapura besok kaping pindho isih dibaleni wajib tok purba. Nanging pisanipun Kakang njaluk ngapura ya di mesakno kawan pun Kakang upama tok pangan ora bakal bisa wareg awit ming semene. Aku gelem ora mangan karo kowe ora dadi apa mapan wis dulurku tuwa. Iya, ning ila-ila ana tebusane.
Tebusane apa? Mbak Ayu Sri dadi bojoku. Mbak Ayu Sri kembang dadi bojoku. Oh, Mbak Ayumu iki yo. Oh iya. Gandeng ana wujute mengko tak tarini yen gelem ya mangsa bodho. Tak pasrahke Mang Siadi nyoto yen tan ana bedane ngladenipun Kakang lan ngladeni Dimas karung kala mengkono. Nek ora gelem aja tok jiat ya. Ya jajal tarinen. Nek miturut klirak-klirik kuwi wangne rada sir karo aku. Mitut klirik ing mripat kuwi iya. Yajeng Sri Kembang. Yajeng Sri Kembang. Bang Kanyong. Duwer. Kowe iki le kembang-kembeng ki anu apa? Bocah kok tanpa nganggo dipikir. Iki Petruk ngejak alam-alaman, aku dadi Wisnu, Petruk dadi Kala, kowe dadi Dewi Sri. Petruk dadi Kala, kowe dadi Lik Senu. Kowe Senu ora Lik Senu. Yo aku Sri Kembang. Sri Kembang. Lanang. Wedok. Aku dadi wedok. Terima mati aku. Dengan terima mati sebabnya ndak mengandung. Apa ming Sri etok-etok didadekke Sri pentu ngono apa wis? Kowe iki wong lanang ning didadekke wayang wedok ngono. Oh, ning ora wedok temenan ora. Oh iya. Ya gelem tak kira nek Malik Grembyang ilang lap. Sing ilang lap siapa? Ya wis gelem aku tuasno wis gelungang barang. Nyarak ngono. Wis gelem wis. Oh, iki engko calone pupuran ora? Wah. Nek pupuran ngentekke njet pirang-pirang gendhok ora rampung, raimu kaya ilmu bumi kok ngono. Ora aja pupuran, ora. Pipine dabang, abangen nganggo nganu silet. Reko-reko ming ngetok-etok kok dadak dipacak-pacak. Nek dandal to malah elek kowe iki gong ora. Katangipun Kakang Yayi Batari Sri. Aku muni piye? Muni meong ngono. Tak kei greh. Dewi Sri kok ngono. Aku ki urung tau-tau engko nek keluputang barang wong urung tau-tau ki agak nyuwara we. Ndredeg. Apa meneh adikake kala. Iki warana truk Dewi Sri ki nek nyuwara piye? Luruh ngene. Jagat apa Kakang Wisnu? Ora mrika Mas. Oh, model Kang Mas kira saiki. Yen biyen dewa ki ora tembung Kang. Agek saiki nek dewa ditenorak ming Kakang Bathara, Adi Bathara ngono. Dadi Betari Sri nek karo Wisnu ya apa Kakang Wisnu. Lho. Engko nek ditari gandeng pun Kakang luput. Yajeng minangka nebus keluputanipun Kakang kowe ngladenono Bathara Kala, ngono ya. Heeh, njur Dewi Sri nibo. Nangis. Jagat iki lelakon apa ngatasi bojo kok ditawak-tawakke iki gumun banget. Tak rewangi lara lapa mergo aku labuh katresnan marang Kakang Wisnu Prandini kok aku banjur diparingke Bathara Kala sing tanpa duweni bibit katresnan ki dasare apa luputku Kakang. Yen kaya ngene carane aku trima mati wae apa ora kelingan marang putramu Sri Gati kang wis cilik nganti digedhekake kaya ngono. Keduwung aku tok balekke ana utara segara karuan nggonku nglakoni tenimbang aku kaya mengkene Kakang. Ngono. Apa kira-kira lambeku ora kolu, Truk? Anggere nyuwara ki alon-alon to ora. Barang ki tok keserot ngono. Kowe kira ngrasake aku ki wingi oleh kumam ki ketok ki ora ana iwake kok mamah daging aku ngono. Jebul lambeku sing kemamah. Kowe malah sing ora-ora.
Kepiye Kakang Wisnu? Tak jaluk Mbak Dewi Sri. Ya mengko jajal tak tani Yayi. Diajeng Dewi Sri. Iki ngapa iki? Lho nangis mengko. Hah? Mengko waduh jan wis ana leku niba sak kayange. Le niba wis sak kayange sik semayani mengko. Le nangis ki mengko nek wis tak tari kuwi agek niba nangis ora kok diajeng Dewi Sri telebuk. Lah wong semono gedene niba ayo nyuwara. Oh iya ya lali ya. Kadangipun Kakang Yayi Batari Sri. Jagat apa Kakang Kawah. Anopo adi hari-hari aku ndur adi hari-hari ana Wisnu kok Kawah Kakang Wisnu anopo Kakang Wisnu gandeng pun Kakang luput marang Dimas Karungkala becik diajeng minangka nebus kaluputanipun Kakang Marata Gagi ngladenono adiku Bathara Kala anggepen yen iku gantinipun Kakang iku garwamu manuta ya wong ayu labuh katresnan marang pun Kakang iki niba wah Bagong malah keranjingang truk lek tangi iki terus tangi. Ah iya, ora ditulungi, ora. Oh. Jagat. Iki lelakon apa ngono jan wis. Ing atase bojo kok dineneke kinjuk ketemu pirang perkara. Kurangane apa lek kula buka tresnan karo kowe Kakang kok ora kelingan jaman semono. Kowe bareng wis kok ngono banjur lali karo aku kowe bapakne Sri, kowe kebangetan temen. Ora kelingan karo Sri kowe ya jagat nek kok ngono kuwi aku balik nang toyan. Nya patenane Gong ya. Wong mendem ora. Aku tok kamplengi sak karepmu ki yo karepe piye? Lho Petruk mau le nuturi ya walwi le. Paling rak yo lirih ngono. Mosok gek walwi kok nyekel tugelan botos ngono gedene. Karang men Wisnune rada krasa. Kowe ora gelem dadi bojone Karungkala. Aduh mati aku. Trima aku. Tak pateni wae aku. Kakang. Nganti tumbak aku. Memni Kakang kok Kakang. Kowe sing jenenge Kokok. Karungkala, arang lali kok jeming Kokok. Ya aku Mbayu Sri Karungkala. Wari ngepek aku. Iya. Aja ya. Kowe golek liyane aku wae ya, Dik. Jalaran aku wis anak. Srigati. Senajan wis peputra tanggep ya putraku ya putramu. Waton kuwi gelem ngladeni karo aku. Aja kaya ngono kuwi ya, Dimas. Ora gelem dadi bojoku takon dosa. Tak tempiling kowe. Gelem dadi bojoku ora? Gemang. Loro awakmu kowe. Ayo gelem dadi bojoku ora? Nek ora weruh kakangmu gelem. Ana wae Dewi Sri kok kelakuane kok ngono ya. Lah witena dipentungi. Aku njur nek ora weruh kakangmu gelem, arak cilaka to, mongko aku nek awan turu ora. Ning apa jaman biyen ya ngono kuwi, Tru? Heeh.
Awang Dewi Sri ki wanita sing ayu mongko Bathara Kala ki buta sing galak. Tenimbang dedeleng mata betik gebugi wae kuwi watake Bathara Kala. Wis saiki api-api ngaten. Kowe dadi Sri. Aku tak dadi Kala. Yo, Tekate ora sida ijab rak ngampleng. yo. Nih, kene. Yo. Ayo, kepiye kowe? Janjimu terhadap. Kala kira nggo tembung terhadap kok ngono. Kepiye Kakang Wisnu? Bayu Sri kepiye? Lah iki apa Mbak Ayu mutarinan dhewe Dimas? Kepiye? Yu, ati bojoku kowe. Mbok ya aja kaya ngono kuwi Dadi. Kowe ngelingono yen kowe iki ya dewa, Kakang Wisnu ya dewa. Apa ora isin yen kowe nganti garwa marang pun Kakang Sir pun Kakang iki tilas garwane kadang mutu. Wis ora peduli. Ayo. Rene. Ayo. Aja kaya ngono Kak, ora manut kalamun ora dadi karepmu. Bisa kelakon kowe tak kamplek iki njur nalare kepiye ngono iki? Wong lanang kok mburok kok ngono kuwi lho aku urung ngampleng e. Parem miloro karo aku ya kowe aku ora pudo ngateni kowe. Weh, lah cilaka iki. Ora gelem dadi bojoku, aku gemang. Gemang ya wis. Njur nalarmu kepiye jajali? Ning atase wong kok senengane kok jiat kok. Ya wis. Kowe ora sida. Aku ora butuh wis bubar. Aku juga kablah bubar. Wis jajali rasakno reng. Dadi wayang sedilite peyok-peyok kok ngene. Dadi Sri ya dikamplengi, dadi Kala ya diantemi, pancenan menang-menange dhewe kok sing jenenge Pretuk Petruk kae. Sekarang aku nek karo kowe iki mangkal tenan. Lek aku mangkal iki ndeloke wujudmu wis ora petha menungso. Wong kok persagi. Men, arang biyen tunggak kok. Ora ndek punuk, waduh ungu rambut barang. Lungkur adalah zaman kemajuan gondrong. Ha iya. Kok kene kok selo. Sekarang iki gegeni gejungkel. Malah bathukku mlotas e. Wong sing jenenge Bagong iki didelok ki wujude iki nek upamane weruh sedilit ngono ketok jelis ka. Soale iki wong-wongane iki ora petha. Ha iki wis rasakno. Wong kok ting jlempah. Lambe kok le waduh duh. Kaya grojogan. Weh, iki untunge nek musim udan gemrujut. Anakku nek dados menang isor lambe kene iki. Nek wong semene jembare raine, irunge kok mung mlenting semene njek lare piye. Irung karo lambe kok lete iso sekilan. Mongko ndelik. Ha iki sing jenenge irung desin. Sing kebangetan ra desin ki irunge Petruk kae. Wonge urung ketok mak telosor. Saurus tenan. Wis jajal rasakno wis. Gak irungmu bangku nek mlaku-mlaku ijen weruh cah cilik-cilik ra. Pak le ngangge ket kualik ra ngono. Ha iya wong undulan kok ya iki. Mangejak padu. Ning irunga cilik kae ana paedahe. Paedahe apa? Nggo turu mengkurep lho. Yo, do turu mengkurep. Rak demes dhewe aku. Petruk turu mengkurep rak kelempit-lempit. Wong edan kowe iki. Turu mengkurep tekate butuh slamet manglung waton. Lah ora umum irung kok ongkang-ongkang. Wis ora urung antem-antemanku. Angger Bagong tok warai tundone ming ngejak kerengan. Mbangane ming tenguk-tenguk nganggur dolanan sing tanpa paedah sing mengko bakal mahanani cerah. Betik ayo padha seneng-seneng kowe karaku lan Bagong. Seneng-seneng ki werna-werna. Apa arep seneng-seneng ngejak patra pilasa bantah-bantan? Apa seneng-seneng arep ngetok kekuatan padha jogetan? Nek bisa ngetokake kekuatan joget nembang sing apik. Nembang kowe menang karo aku wong ampuh. Wong kowe ora ndek gulu. Suara maget nyiwara biasa we kemeng-kemeng kok nututi suaraku luwe-luwe Bagong. Setitik we gulune ra duwe kok arep ngalahke karo aku ki yo dasare apa?
Demeh gulu dawa iso nyuwara apik. Wis delok ula kae badan sekujur gulu kabeh. Kenang apa ming klempas-klempus. Kintel karandhe golek nyuwara tung. Padake kintel karo ula. Sing jenenge swara ki digambarke kaya tetanduran. Gambare kaya suket galogong. Suket kae sing kerep kambon banyu lak lemu to. Kuwi swara apik ngono. Tetukulan turna kuwi. Ning sing adoh banyu kuru. Jalaran suaramu kuwi ora tau tok rumat ngono. Ning ana yang sing adoh banyu lemu, cerak banyu kuru. Apa rambut iki? Adoh banyu to, aja cukur 3 sasi ra dawa. Sing cerak banyu wulu irung ki aku bendina pilek ora dawa-dawa. Pendemen kowe kuwi. Kowe saiki jajal wae nembangun Jukita sing apik. Aku nek nembang rumangsane aku ora duwe swara terus. Becik aku tak nyuwun bantuan para ibu-ibu waranggana. Ah wis anggere ketanggul ngono wis. Entek. Al nyuwun tembang apa tibake gending apa. Mah mengko tak nyuwun tembang dandang gula nganu. Ibu ngatirah nyuwun pangapunten nyuwun oleh-oleh dandang gula saking ler. Semawisan. Demeh Semarang awisan. Mangga ajeng kula nggih dolanan. Monggo. Larasane dijukuk ning nong Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samiyana latuju engone caritane kinelong tri prakara guna kaya purune kang tenantepi nuhoni traho tama nyuwun dipun bukani ingkang asta Bonang menika dandang gulanipun Semarangan. Dolananipun inggih model Semarangan, mikat manuk podang.
tembange. Tembange anggo dandang gula Semarangan dolanane mikat manuk podang ya model Semarangan. Aku gumun karo Kang Gareng iki ketoke wong ting pringkil kaya ngono nek pencak bulane apik. Aja ndelok wonge. Nek wonge ngono pancen mingkong ngene, trukne nek gelem temandang nyoto kowe barang kuwi iso. Nek kadikono apik padha apik. Nek kadikene mah kok ledek munyuk e. Kuwi kok menungso kuwi kakane padake ledek munyuk kuwi. Akate dhek ora gojak. Welo pemimpin karate. Dianggep apa? Wis jajal apa piye? Lho jurus bango. Waduh. Mulane dridine yang kuwek. Harimau nebak. Sempok tendangan pasang set ndodok njaluk. Kok ngono kok oleh muni pimpinan oh pemimpin kakere iku. Wis saiki kowe genten tong. Yo mengko aku tak dolanan sing apik. Pelok. Yo. Pelok ning pelok barang. Oh iya ya, capek. Pelok apa? Barang. Barang. Anjukuk sing model ngendi wis ora usah oke-oke model kene wae. Aku ngelaras ular kambang karo tenguk-tenguk. Banjur sapa men di tembangke karo nyaine. Oh ya. Ular kambang. Wis kok nembang sesuk-esuk aja kuwatir wis ora tak ning apa-apa. Nek ular kambang kepenak karo tenguk-tenguk. Ya cacali tak krungu luwer kambang. Ular kambang, luwer kambang. Kowe ki bangeten kok ungker yo. Engko ya ora iso muni kowe kok nyelo-nyelo nuturi. Genep ronggongan iso kelalen turu. Oh nek nang omah ya tak kon ngulurke kambang aku turu. Mandek meneh. Lah ya wong iki ngegongke. Oh. Gong lemni oh ngono kok bareng karo lerene gamelan ora kok lete wis rada adoh sik oh
Ning penak tenan tong iki ular kambang. Asaya nek iso seragam dienggo wong telu, apik. Cakepan upama dienggo ibu-ibu waranggana yen telu ya apik. Piyayi kakung yen telu ya apik. Upamane aku kowe Bagong pamane. Aku sing ni witing tresno ngono njur kowe. Jalaran sangka Bagong kulino ngono njur aku sayuk rukun kancane njur kowe dua lolo ing elagendu njur Bagong Bayu Marga kuwi kambatan sing mayar dhewe ardane ngrasa busana Brambang saksen 5 berjuang kanggo negara njur aku Brambang saksen 7 berjuang kudu bersatu njur kowe ri pringori ana ulane saut Bagong ula tali picis muda-mudi kudu wasis njur aku iu gambar manuk kowe aku melu Bagong apa entuk wah wis apik nyamleng kuwi jan nyamleng kuwi Truk ya dimulai ya dimulai ki apa wis iso wis mengko ngono kok ora iso witing tresno jalaran gambar manuk lelakon apa witing tresno jalaran ning gambar manuk ki jajal apa ora mangkelake wis Kamu gambar kok dadi mahanani tresno. Ndaipo nek manuk temenanan. Wong mendem ora. Witing tresno jalaran kowe saka kulino ora kok gambar manuk. Oh iya, Ding. Mau kuwi kari ya, Tru. Ah iya. Witing tresno jalaran banget kulino. Iki sisi apa ya, Ki? Sayuk rukun ro kancane iket dua lo elakendo saji seswa lho Bayu Marda wae oh iya Dik Bayu Marda kicing kok gaya baru artane ing rasebu sene kemloroteng kuwi oh, kurang mentengah. Piye kemau? Bayu Marda. Bayu Marda dane ing rasebu sana. Yo, saiki Brambang. Endi? Lho muni. Brambang saksen 5 berjuang kanggo negara. Brambang saksen 7 berjuang kudu bersatu pengoriana diu gambar wah kuwi gambar iki mengko ula tali picis ula tali picis muda-mudi kudu wasis ciu gambar manuk aku melu saya tresno apa ento apa ora diterusake wong nek gobloke ora oh jare Bagong iki pancen mangkelake nek umuk ora kaya Bagong ning bareng ditokke ning palagan trit kok ngono ki men wis wae tekan mak omongne bapakne ben men gebugi karo Semar men apa bapak apa tenjang pegat terus simbok anggere wali dalan. Manginte megat ke bapakne kan.
Wis kowe gendinga sing apik. Ora iso gending awak tendang 12. Aku kalah gendingane karo kowe isin arak ngono. Milih pelok apa slendro? Pelok ya apik, slendro ya apik, pokoke apa-apa seneng waton kowe sing gending. Ning nong. Oh, kowe durung tau krungu lekku gending, burung. Wis tau weruh lekku gambiran om, burung. Oh, goblok, dimundur. Kene mengko lekku kiprah, kene semban, sabetan terus weh kurang mundur. Kene engko lekku semban, sabetan, kiprah terus kurang mundur. Iki kepiye kok dilebok kene iki. Wong edan ora aja. Aku kan delok apa kok ya. Slendro apa pelok? Slendro aku nek ora slendro asli. Arak. Gendingane gagah. Apa bangsane rujak jeruk. Sak dhuwure nek jinis sing kendangan kaya dene kendanganing Ratu Siniwaka kendangan kejam. Ning gendinge sluku bathok. Oh. Ngopo ya iki? Wong Bagong wis leren kok taktuk. Gending kok marahi dijogeti mumet iki kepiye iki? Kuwi dolane ta cilik-cilik biyen nek doan dislonjor kabeh kae yo. Sluku-sluku bathok lae lo ngono yo digameli karo Bagong lah mung sluku-sluku bathok. Lho, nek lak dirungokke saka Mandrawa kuwi lak ngrangin. Ngrangin teng grubi kok ono ngrangin. Sluku bathok ela sirama menyang solole oleh payung moto majentit lolo bawang mati ra iso opa medeni pucane urip golek duit lho. Iya ya. Sluku bathok ela sirama majentit iki apa ya kok ora Sirama menyang Solo. Oh, sirama menyang Solo oleh payung mata. Iki yo piye? Ah iki mak jentit. Mak jentit lolo pawang mati ra iso opa medeni jentit. Ora iso Kang Gareng kebangetan ora. Wong nek tolol ya kok ngono. Ayo ora leren. Wis gek ora leren nek bapakne teko ngene iki pira bole linggo iki ditata. Ngene. Nah, iki jenenge anak ngadep wong tuwa. Iki lho ngono. Sing iki ora kena dhuwur-dhuwur. Ngono. Iki jenenge wong nom ngadep wong tuwa ngono. Penyakit iki. Le sing tuwa kuwi sing disewani ya lho. Ngono. Nah ngono ki dadi ki wong telu ndelok banyak angrem rang. Ora karu-karuan. Malah bapakne padake banyak angrem. Mengkoto Kakang Semar. Kowe aja nganti kesuwen nggone geguyon karo anakmu. Mara kowe enggal mrene
anak mujaken Kakang Semar. Galuh bendara wis nimbali. Ayo mangkat. Ayo mangkat. Ayo mangkat. Ayo mangkat. Sing pancen ate karep mecahke sirahe anak. Ngejak mangkat ngeplaki gek mongko tangane kok eblek kok ngono. Nolo garing. Kula ndara. Aja kesuwen kowe enggal mrene. Teng sini kok. Ayo mangkat. Ayo mangkat. Ayo mangkat. Ayo mangkat. Wah, urut iki. Aja lunga-lunga lho, Tru. Ora. Ayo mengko. Burung timbali kok ayo mangkat. Petro, Nun. Kowe mrene yo kula, Den. Iya, nggih. Ayo mangkat, ayo mangkat. Ayo mangkat, ayo mangkat. Oh, urut tuwa iki. Bar Petruk engko aku nyongkol gareng. Ih, kowe aja takon dosa kowe. Aja timbali, aja timbali, aja timbali. Kakang Semar. Wonten apa, Den? Kowe gek mrene ya sendika. Waduh. Le tancep. Nolo garing. Kula ya. Kowe mrene sendika. Menyak aku. Nun, sing ngundang sapa? Tak takon sing ngundang sapa kok Mak Nun. Kae kaya nimbali aku ya, kupingmu ak dijereng dhisik. Ora ana apa-apa kok bengok sak kayange Nun. Petro, waduh. Masa kowe nah sing nembus, Trik. Kowe mrene yo. Nggih sedika nyanya. Nong. Nah, sisan liamoh. Waya karang nggonku lega. Mulane ora ketok kadikana aku tak nang arep dhewe no. Engko anggere aku timbali Bagong Nun mrene sendika nong. Yes. Ana weteng ajur. Ngak. Nun. Ngak. Oh, banyak temenan. Ora banyak Semar kae. Kuping iki nek wis tau kelebon orang-orang. Ngak Nun. Bagong banyak meneh kae. Bagong Nun. Kula kowe ndang mrene yo bapak mujaan mrene Bagong. Nani nggih. Ning nong. Kuwi nek menungsa. Ngamplengi gelem adi kampleng sepisan do melarikan diri. Wong kowe iki ora genah. Arep nendang wong kok omong-omong demen tak tinggal lunga. Wondo ki nek kaya ember. Ya ora mukal wong bapakne kok pengaron. Ah, mah padu lho bapakne ora. Kowe mulih ndelik nang ndi? Nang kono. Wis apik ngono kuwi. Sesuk baleni meneh men remuk sisan. Karang Bagong ngono. Marata kowe enggal mrene yo. Nun, kae kabeh. Kae iki kabeh, nek kabeh ki ora ono sing bantem. Oh. Kula sanak kula katimbalan, Den. Iya, Kakang Semar. Nggih. Mangke kula tata-tata sowan mriku. Nala Garing Petruk Bagong aja padha kesuwen. Bendaramu terang yen wis lenggah kabukti angin ngidi tekan kene gandane arum.